nyan ramah kemuyune katresno lan kasih sayange kapan aku iso dadi bojone. Pisanan lah totoan tetep sepur argo lawu ngono. Ning tengah menggo jeglek jambu alas. Mulane aku lah ramah ido kowe. Lho kene. Kene ana seniman juara-juara nak totoan ngarep tetep sepur argo lawu. Sing salah ora aku kok. Sing salah sapa? Sono. Salah sono kok melok jukit nang ngarep dadi aku panik. Ora perkara sono ah. Perkara apa? Angger tanggapan arang-arang ya mblekuki. Ngene nek ora piyai Gunung Panti ora nanggap petoprak wong sasi-sasi poso kok wong digawe kene kok ora ana preine. Lho kok ngono? Sujuman sing digawe kok piyai kene utawa masyarakat kene digawe terus daerah kono sasi poso ora ana digawe. No kene iku tanpa leren le. Upama sing digawe daerah kono ngono kok ya aku ora kuat buah. Nek piyai Gunung Panti ya do kuat buah wong kene dagangane apik-apik dagangane akeh-akeh ya ora main larang-larang usahane ana lemari kursi bupet ya aja liyane larang-larang ukir-ukiran ya piyai kene pinter mulane bipete diukir larang-larang ukir-ukiran lha aku di lemari ukir-ukiran regane kok murah lah sing ukir ora wong kok apa rayap omonganmu iku ora diukir mlane ya ora payu larang. Ora diukir iku jenenge. Lah diapakno? Dipangan. Ya malah apik kok, Pak. Dek apik. Ndik iku klambiku tak dosok lemari bareng ngono, lawange tak buka. Ya metu wedake kok. Iku dipangan ter-ter iku. Eter-eter. Kowe rasane piyai kene iki kowe gumun, Pak. Dek gumun. Sasi poso ndek bengi nang kono ya ana tayub. Heeh. Saiki ya ana tayub nang godhok. Bareng bareng ketoprak. Bareng ketoprak nang kene. Kowe daerah kene iki ora tek umum, ora tek sebaene. Delalah tekan bar bodho iku ora yarene wong ndek gawe ya. Tekan Joyo ya melu ndek gawe ngono kok. Lah iya.
mulane bingung no, omah mana kene iki abot nek areng usahane ra padha karo wong kene. Mulane kebutuhane wong kene iki ya akeh nek wayah sasi bodho kelebu enteng. Soale lenteng iku apa? Apa? Wayah sasi bodho ini do nyari bupet, nyari lemari ngono. Dagangan kene laris-laris, ora longko nek pas sasi poso digawe akeh. Lah mulane ngrumati ketoprak ora de umum. Sasi poso kok ngrumati ketoprak kok ngono ya? Lho iya, beda-beda. Wong kene senajan nyembleh kebo, ora gelem tuku peso. Lho kok rone ora gelem tuku peso? Nek kono daerah Gunung Ungkal kono ora nyembleh wedhus ya tuku peso 12. Lho. Lah kok tuku peso 12 lah apa? Iya, kene nyembleh kebo mau tuku peso, lah iku mang apa titenane ngirisi iwak gwedi-gwedi. Dadi pesone ketul. Irisane iwak gedhi-gedhi. Nek piye nek tanggam iku apa nyembleh wedhus e tuku peso 12. Lha nek kowe nek rote tuku peso 12. Sing irisi iwak tipis-tipis. Kowe ra mudeng kok. Lha apa? Anane pesone 12 mergo piyai nggonmu iki ora duwe bipet. Wong bipet ya dipangan rakyat padha mbok anut piyai kene. Angel ya le. Wong kowe nek piyai kene wis ora lokong ngrumati ketoprak njaluk apa diaturi. Diaturi, njaluk segono duduwe diaturi. Diwenehi. Sego kering diweki. Diweki. Ora kaya menon tanggam dhewe. Gene. Aku ngrasakno ngenes aku malah. Gene. Aja nangis kok, Pak. Aku dengenane kan sariawan. Aku mangan duduh ngono kuwi lah nang lambe pereh. Aku njajal njaluk sego kering. Iya. Malah diweki karak. Cek. Iki bener nggonmu kok. Ate bener nggonku lah. Anane diwenehi karak iki mergo karake iki atos. Nek atos iki nek mbok pangan kowe kloloten gendang mati. Ngono. Makan ayu apa? Kok ndungakno wong kok mati, kok nak ndungak mandi ngono piye? Malah genah Pak nek mandi. Nek genah. Jelok kasih iki ape bodho. Heeh. Gatuh aku tak ndegel karo sono ae. Dagelan ngene iki dak toprake gantuk panzer. Wong ngetoprakno kene dilone diapi-api, ayo ora tau tanggapan nang godho. Kowe anggere tekan kene pol balik ngulon terus ngalor. Gak kuat merono. Ora kuat tekan godho. Lah godho nggone sapa? Mogol terus ah. Sale kono nak nanggap toprak kan ana hadiahe. Angger sping selikur ya gratis sepisan. Mosok nanggap toprak selikur moncrot kok ya. Nanggap toprak pisan kudu tele-tele kok. Ora tele-tele piye piyai kene ora kena dinut. Nanggap petoprak ning kono biasa rokok sukun putih. Lho nek piyai Gunung Panti. Dhewe ah. Lho rokok e apa? Titam tut. Ji Samsu nyok munyok. Kuning malah kuning. Ji Samsu are ji Titam tut. Ji Samsu. Ji Samsu rokoke. Lagi rokoke ngweki rokok ketoprak Ji Samsu. Ngene iku duwite nek gotong wedhus entuk loro. Ini corok lagi rokoke tanggapane ketoprak pengpisan pengpidum meneh nak nanggap sasi poso niki saya suwe iku malah saya abot ya kok ya kabut apa ah nak tanggapan ketoprak pas sasi dino biasa sasi biasa ra sasi poso iku biasa nak ngene iki ana konsumsine tambah kok lho tambah apa lah iku kok pajar mikir wong sahur. Jadi kau yang imangan sahur bareng. Oh iya mulanya ini ambil ngiras-ngiras ngandani karo sing duwe gawe. Itu gila harus musuh menjaluk. Lah teh ora lah apa? Ora usah njaluk nek piyai kene wis mudeng diaturi kabeh. Ngono. Wong sore ngrumati ketoprak ngono, Pak. Piye? Sego pirang-pirang ora kaya biasane. Ora kaya biasane ya. Dikeki sambel teri. Sambel teri. Ning ora umum nak kene menawa ndak dilulu aja. Lho kok dilulu lah apa? Lah piye sambel teri tak go mangan ping pindho jeneng murah kok. Ana masalahe. Masalahe apa? Aja nasine ngono rek. Asin mbok kandhane mau tak gecek mati kene. Iya asin iki kangguku. Kok kanggo Mas? Sebab aku ndek sirian ndek penyakit darah tinggi. Mulane kaya kowe ra ketang bocah enam kudu ndek sirian. Kaya aku barang ini. Lho iya ngaku wis tuwa ni lah sirik aku akeh. Ora entuk mangan iwak kok tambah. Entuk ya sehat akeh vitamine akeh kolesterol. Oh, kolesterol. Ya kolesterol. Ha iya ngono iku gak entuk aku lek iwak kok tambah ora entuk. Entuk. Ora entuk ya. Lah kok ora entuk lha apa? Kudune digoreng dhisik.
Iki pangan mentah kok kena mambu amis. Lah iya ku sirian. Sirian kene ora ndek penyakit. Mergo penyakit warna-warna. Warna-warna. Ana kakan kolesterol sing diarani diabetes. Iya. Ana kakan mangan legi-leginan diarani kencing manis. Kencing manis. Ana penyakit sing penyakite wong Islam. Penyakit apa? Iku asam aurat. Ya Allah Gusti. Ora ana penyakit kok asam awet ku. Sing pegel-pegel iku. Iku jenenge asam urat. Ora urat. Wong penyakitku sing medeni ora iku kok, Pak. Apa? Penyakit sing ora roh wong lho, ora patek awas iku. Apa? Mata karak. Ya luk cengkaruk. Ya sing ora awas iku lho. Katarak kok karak. Mukti lah. Ya ora jenenge iku jenenge katarak. Heeh, mripat katarak. Ha iya. Kulane ning kene iki yo syukur muji syukur dumateng sedaya dalem Allah Subhanahu wa taala. Kulane poso aja ditimbali karo piyai Gunung Panti. Dan aku upama ora ana piyai Gunung Panti kedadian le sesa budaya jamur. Sasi poso ora ana sing nanggap. Kula didongak-dongakno anger bupete laris, omarine laris, semangate semangkane kemeton. Iya. Tetep rene sasi poso mesti kabumi dak sok dak rene neh. Rene neh. Nggone Pak Daya dak sok dak ketoprak seswon neh. Kowe tak pikir mangko, Pak. Ate mbok pikir. Iku asine sedina suwengi apa suwengi? Kualik jadwale iku. Lho kok kualik? Sing sedekah bumi sedina suwengi, sing nenggone Pak Daya iku suwengi ngono. Lah jadwale wong sing nenggone kabumi suwengi. Nggone Pak Daya sedina suwengi lah ngono iku. Nek menawa cawisane kurang rapayah piye? Aja ngono, nek piyai kene wis ora longkom nek. Maksude iku piringe iku lho. Malah gaduk. Anane ditekakno sedina suwi kowe kon mangan rono barandingah. Iya piye? Iki ulane poso, ulan Ramadan, ulan suci, ulan sing penuh barokah. Heeh. Kowe ngerti ta ora piyai kene mau salat traweh, padha traweh kabeh. Ya komplit. Ning kowe ngerti ta ora kemana traweh wiridan. Heeh. Ngenteni wong traweh do mulai sik. Aku nang langgar kono ndulalah ora ana wong. Ora ana wong. Aku ngenteni ancen, Pak. Ngenteni traweh aku ora gelem mulai. Ora gelem mulai apa nyolong speaker. Oh, bar traweh ora ono wong ora gel mulai ora gel bali nek ketoprakan iku lah apa? Karep kuwi ape salat tahajud ngono. Alah, wong kowe ku yo meneh kok salat. Andan ora mudeng kok. Lho kuwi andan yo ora. Aku meneh kok andan cara kene. Cara Arab ya aku dong. Arab Saudi? Iya, nama masa Arab endi kok yo. Lho mudeng tenan ta ora? Andan niku macem-macem le, cara Arab ana. Cara Jakarta ana. Cara Gudo aku ya apal. Nek kote cara kene. Lho, pe yo ora kabeh. Yo komplit tejine dagelan kok. Lah nek cara Arab ya andan cara Arab. Rungokno ah. Oh, Akbar Allahu Akbar. Cara Arab. Andan cara Arab. Nek cara Jakarta beda. Piye? Wong bang wong bang wong bang wong bang Jakarta Gunung Panti beda nadane Gunung Panti piye wong bang wong kedawan iku kowe tau ora ngandang disampluk iku kok kedawan kok kowe ora tau ra andan nek ari napas nek piyake napas-napas kerjanane teng-teng kok. Sebab kene nek rusak nek dawa-dawa iku. Iya, Gunung Panti mang piye jajal Gunung Panti? Wong bareng wa'bar. Iki Gunung Panti. Gunung Panti. Godho. Godho. Cara godho piye? Godho ku nek andan isak marip iki apik-apik ae. Nek andan subuh sing suarane ngenesno wong. Kowe ngenesno wong piye lah? Malah saya sing andan wis tuwi, suarane semelah kudu nangis aku. Piye, Pak? Andane ngene. Abar rawo abar. Abar rawo abar. Abar. Rusak isih-isih ucul ndas kuwi. Kowe kacau lho. Tek kacau. Kowe iki mongko Gunung Panti cedhak karo Godho. Ing Godho kok mbok elek-elek adane ku piye? Ana masalah e. Lu masalah e apa? Ora gelem nanggap toprak iki. Ya Allah Gusti. Kowe ku yo ngono ora ana masalah e asline iku nek wong sepuh iku suarane aja ngono. Semu-semu serak. Semu-semu serak aja meneh wong tuwa cah cilik iku suarane beda nandan. Cah kene suarane ana andan cah cilik guyokno wong. Cah cilik piye? Gegeti wong. Adane piye bocah cilik? Wow, wakbar, wow, wakbar.
Iku wak-wak bapak ku suwek ta apa aku ya ngono. Lho nek sing penting niate padha karo bapake mau. Ya mergo bocah cilik iku durung roh tajwid. Nek cah kene, nek cah kono, cah kene iku asine iku wis padha ae soalé iki bocah cilik dididik sing apik ana TP iki. Iya, sajiji saiki ne pinter-pinter. Lho pinter nek cara takbiran ngono ya mujeng bocah cilik lah. Lho ya apal. Takbiran nek cara kene iku aku tau liwat pas takbir. Piyai Gunung Panti nek aku salut aku. Piyai Gunung Panti. Lah daerah sinom ya api-api, kene ya api-api. Lho kok sinom kok api-api piye? Takbirane ngene, apik tenan. Sebab apa nek sinom kok takbirane api kok nek godho nek adzan kok elek. Lho kowe urung roh takbire kok. Nek takbir sinom gunggung roh kowe. Piye takbire? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil ham. Angger nanggap terus lak diapik-apik awong. Sinom diajar wong bodho lak gak ngene. Ate ngono iku. Iya wong sinom nanggap terus kok wingi bar ditimbali piyai cengklik. Iki kabumi ya rono neh mlane ya mbok ngenek ana nang godho ya blas. Lah ketok ora takbir godho ta ora? Lho, godho ya ana. Lho ya ana. Lho piye godho? Aber Allah aber. Allah aber Allah aber. Perkara apa ngono? Perkara apa kok? Ya ora tau nanggap iku. Ya aja ngono aku. Lah piye? Nek tak kira iki piye kene pinter kabeh, bagiane apik-apik. Jaman saiki ku beda karo jaman sadurunge 1900. Heeh. Piye kene kabeh sakukuban masalah memulai agama Islam tetep wis maju. Oh, jaman biyen masjid ora ana, saiki masjid anak-anak. Ora ana masjid anak-anak lho. Ya ana. Ora ana. Ana. Lah anak-anak sapa? Lah iku musala. Iku anake masjid, maune jaman biyen ning masjid terana anane musala, musalae ora cara saiki, nganggo gladak, nganggo munggah nganggo ndo ngono kae. Dhisik jaman saiki dibangun asa api-apike ngono. Musala ora trimo siji, ora trimo loro saben desane, masjide siji, anake akeh. Berarti koyo nggonmu. Ate ngono. Nggonmu masjide siji, musalane 17. Lho dak akeh men. Ah 17 sing loro digadah dami. Ya tau lah. Omong kamu kok iso. Iya ngono kok. Ora nek kowe bingung, roh masjid yo ngene gumun. Lho iku mah apa kok ana irunge yo ngono. Ora tau kok. Nah, aku nek ora gumun nek kowe adzan iso aku ora gumun. Ate ora gumun. Nek adzan bocah cilik-cilik do mudeng wis iso. Dapal. Apal wong kulino ngrungokno. Ngrungokno sepisan ping pindho tau lomba adzan. Iya. Nek sekolahan SD madrasah. Nek kira aku mau kalah. Aku kira ya iso aja mbok padoni. Ora trimo andan tok kira ya iso. Mosok iya. Lho kok mbok padoni? Wong cah sirahe kaya undi-undi mosok iso kira. Lho aja mbok delok sirahku ya goblok. Sirah gede iki cara memori HP 32 giga uteke encer. Berarti kaya kowe sirah gede, memorine akeh 32 giga uteke encer. Pinter uteke encer. Encer. Bener nak uteke encer. Gene. Besok ndledek mentuk kuping. Kopok niku jenenge iku. Cek piye kopok niku ya aneh kok iso sampe nam dhewe. Kok kopok mbok kandakno. Lah iya dik salam. Kira ya iso ning aku kira ora aja nganggo ngene iki ya, Pak. Nggih. Lho kira aja nganggo ngene iki ya. Lah nganggo apa? Salin nah, carane kira. Ngono gresik. Kok ape salin iki ketoprak kok solan salin iki piye maksude cah iki? Andan ora entuk ngene. Udune apike salin. Kowe ape salin apa? Oh malah bocah aneh-aneh. Kepinteran ora patek iso. Malah solan salin lem jiko salin iku nang gone ngangkatan lor apa kidul. Bosah, ya ayo mbok padoni. Ape kira ya ora entuk kanggo ngono kuwi. No kene ku kiai ya akeh. Neng ora ana sing sirahe kaya undi-undi ngene iki. Agak nek mbok emplok. Cara kiai ngene iki lah nekakno lah ganggam kok. Lah perkara apa? Kiai blas ora bentuk ngene kok. Kek ku yo goblok. Cara bubat ora madolno kek iki. Kiai ku yo delok-delok aja ditirok dari segi casinge.
delok isine. Isine sing diomongno. Ku nek upama ana omongan, aja mbok delok sing ngomong. Nek sing didelok isi omongane. Ini sarine, kowe ngerti ta ora HP ku senajan elek ning aplikasine akeh. Muni aplikasi kok muncrat. Lah iki ape maca ngene iki? Siarno sing ateng. Ape kira rambut Siarno. Nyuwun kawi gatosan. Sah metu kok kene. Nyuwun kawi gatosan. Para bapak, para ibu, kaum muslimin lan muslimat. Sak menika wedal sampun jam setengah kali. Aku mbok Siarno ta ora kok kowe malah ngandani wong poso. Lah kok nyarno piye? Niki Bagong ajeng kirok terus aku metu nyuk-munyuk. Wong ta kok dimunyuk-munyukno. Saiki kualat somben. Dang Siarno wis kudu metu kok. Adicara saking urung kok urung. Adicara kaping kalih nggih menika pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos bukanipun Adimas undi-undi. Ya ora ana kiai kok undi-undi Muhammad Subagong ngono lho. Tambahi ya. Muhammad Subagong undi-undi. Pak. Wis godhag lan aja nganggo undi-undi bayar aku pek lah. Muhammad Subagong ora nganggo undi-undi. Ya ngono, iki metu. Pramila wedal saha panggenan kula aturaken monggo. Ya yo dengken. Dengken lha apa? Kakean masak kayu. Iki bukaan bukai catatan mendring napa iki? Masa buka Quran ora sing apik? Iya goblok kok. Kiai yo ngono kuwi. Wis apal kok Mbok Padun. Iya nek kiyaine undi-undi kuwi. Lho ora iso ora usah maca ya apal kok kiai kok Mbok Padun iki to. Teng klenteng iki. Nggih Mbah Kiai. Gula 3 kilo lho. Rokok 2 pelat. Lho, iki catet kliru nek iki. Supri anake Branjung. Lho kok catetan apa? Iki catetan kakak iki. Ya wong kakak kok tak waca. Lah mbukae kok kene lho. Lah. Lah iki yo pas kok. Gegete wong kiai kok ngene, Cak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tenang soco iku manyeklek. Oleh aku ngenteni kok ora pakat. Mulane aku padha kondo ah. Lagi teko aku wis ganggang ragu-ragu aku. Iki ana wong kori kok. Iki piye? Anu Pak, sorry Pak. Kapan apal mergo apa nek wayahe wong kori aku masah kayu. Wong kowe ora nganggone sing apik, aku sing nganggo. Ora pantes nek nganggo iku kowe. Jajal malah koyok manuk pelatuk kowe. Utarane ya. Ora imciut kok nganggo ngonoan. Ana ciut, rae ciut sing salah sapa? Sing salah yo kowe ah, rae imciut ta. Ate aku salah. Lah kok ora salah pendek iki ditukono mak sabune boy karepe kon nganggo adus kowe. Gen ketok bagus, gen ketok ganteng. Kowe ora gelem nganggo sabune boy rae rae yo ciut ta, Pak? Sabun apa? Sabun sirih monggo adus kok. Dene iya sabun sirih. Sabun sirih sabun apa? Sabune mak iki sabune wong wedok. Lho lah yang desa beratus tak rasane kok kacek. Lho kacek piye? Rai ku kok lho rai ku kok perte ngene aku. Saedan iki. Lah perkara kori ora ngalahno kowe lho. Ini kan dadi apik. Apik ta ora? Jos-jos wis kaya yang subur ta urup.
Ono. Sarung nyilah ya. Lho ono. Ape lomba kori kok nyilah sarung? Lomba sapa aku iso? Kere, kere ape kori ya kudune usaha dhewe. Ono wong kori kok iki piye? Ora-orane nek aku ya kanggo conto ngono kaya. Iso tenan ta. Ape sarungane tetep kacek pantes karo ora. Ya pantes wong kuwi nyolong srandel kok. Lapor nek kuwi nyolong sandal. Sapa masjid terus kok? Ibu otak tau ora kok iso. Iya iya. Lah niki lah karo lek-lekan mbo sing ibu-ibu bar kok ketoprakan langsung masak. Ketoprake dikei mangan sahur nangke. Wah. Bidang irah nyos karo ngandhani lho kok. Ngandhani apa? Kok aja ngandhani wong Gunung Panti. Ngandhani sapa? Wong godhe lho kok nanggap siswa kok. Ora lah. Setengah tahu orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, gak aku Sumon Putri ingkang dadi nur matan. Sesarengan seso budoyo cak renteng badhe kori meniko menungsanipun. Apa wong kori kok menungsanipun? Badhe atur kori utawi didongo kalian Mbah Branjung ugi Bu Supri dalah bapak kecik. Menika ora mbok katutno. Sawes. Iku tak siarno kok. Ingkang dipun ayahi panjenenganipun Bapak Asu Klenteng. Wateni susah iki malah. Bapak Ahmad Soepul Klenteng. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh. Ya kenten iki kok iku sing tengah kok. Ya iku dijenggungi. Lah iku Allahu billahi minasyaitani wajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif ba ta sa jim fa kha ta. Lapo, kowe kok malah ngejo urup ijaya. Lah tiba kene iki piye? Ngancen aku nek kori ora patek iso. Lah isamu apa? Salat utawa sembahyang. Mergo wulan-wulan Ramadan, sasi-sasi poso, sasi yang penuh dengan barokah. Sasi sing penuh berkah. Krek kowe gelem ngayahi salat utawa sembahyang limang wektu insyaallah ganjaran bakal diparingi karo Gusti Allah. Lah kaya aku niki piye? Kudune salat kaya aku lho salat terus. Kaya kaya aku wis tuwa ya. Kudune salat barang. Salat barang. Sangu mati. Sangu mati. Aku umurku wis piro? Umur nak 40. 40. Dilongga 50. 50. Terus widak. Widak. Nek tutuk. Nek ora tutuk. Ape ngojek. Ngojek iku. Nek ora tutuk ya mati. Mulane sadurunge mati, sangune mati kowe kudu ngerti. Sembayang. Iya, sembahyang amal jariah diutamake. Aku ya iku sembayange sing ora patek iso. Lho. Ngamal ya terus. Ya terus ah. Lho, duwe ketoprani takek kas masjid kok ora ngamal terus. Omret kok duwe. Dagelan ngene iki tekan omah, takek kas masjid. Mang ora mbukeki. Lho lah apa ya ora iso blas. Amin, alhamdulillah hatimu digugah, ya wis gelem ngamal, gelem sedekah. Mbah Branjung wis nate ngendikan piye sapa sira sapa ingsun sing gelem ngamal gelem sedekah swarga jadangane nek kowe gelem ngamal swarga jadanganmu dhek swarga lha apa arek dhuwit wis bodo sok kas masjid dhek kas masjid dhek ngenani ku tak utang ngono ku bayar utang kok ngamal lho ya katoku projok iso tenan ta ora diwarai ta ora iya aku melek kok tak warai gedeng apa neh dagelan kok mlebu mentu aku diwarai apa nek ae salat ah ora patek apa kok
Salat ku sadurunge piye ngono lho teorine sik. Sadurunge salate kudu wudu sik. Dadi kowe gen ngilangi kadas cilik ataupun kadas gedhe. Nah barwudu. Barwudu kowe terus mlebu. Mlebu ning ndi? Alun-alun. Ya ning gone masjid. Nah wis tekan masjid nah barwudu. Tekan masjid kowe terus maca. Maca apa? Ini Bapak Budi. Ya maca bismillah arep nyat sembahyang. Tawarae ora kenapa kowe ora apa. Ya, carane iki mudah. Iya, iya. Kowe ulane poso karo telekan nggone Mbah Branjung. Iki urung ana setengah jam kok suwene, Dik. Ayo anut aku. Aku. Ya. Sakdene salat maca bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Terus maca takbiratul ihram, bar takbiratul ihram terus maca kabirau. Bar kabirau terus maca surat-suratan. Surat apa? Ya surat gadean, surat STNK. Itu goblok apa? Ora mudeng kok. Surat Anas yo surat Al-Falaq gen mudeng. Barang dengan. Ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wis sarung dinggo ngene lho nyokmu nyok. Mong rambok kandhani kok. Ki ku apik tombok dadu apa apik sembahyang. Lho kok dak diomongi ya, sarung nggo sik jak ngono. Sarung dinggo sik, Pak. Aku latihan tas sembarang. Latihan dinggo lah. Eling ta ora? Eling, eling. Sarung. Allahu Akbar. Allah. Aja banter-banter imame kaget. Ya anut aku aja banter-banter. Alon-alon. Alon-alon ae. Allahu Akbar. Alon-alon. Sedingan ngono lho. Sedingan. Kok Allahu Akbar. Sedingan. Ya kowe anut aku. Lah ya aku jek wis anut aku iso. Maksudnya nek aku omong dinut. Ya ya. Sedingan. Malu macam ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak toleh ki kowe kok. Sing tak aku arep kok nanut kowe. Kowe aja anut aku tak toleh kira. Aku nuleh aku jaya anut nuleh. Kira-kira pas ta ora ngono kok. Kowe ngontrol aku. Ngontrol kowe wong imam mari mbok kowe anut aku. Allahu Akbar. Lah sedak terus. Terus ruko. Ngene. Lapong niku. Nginceng mbok madus. Kuwi iso tenan ta? Ya iso ya terus ruko. Ruko ngene Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terus sujud. Ngambung apa? Ngambung marang tuam. Ya ngambung lemah, mergo menungso iki asale saka lemah, bali saka lemah neh. Ngono lho. Kabar ngono terus. Bar ngono terus ngene. Terus maca njojok ngene anut aku ah. Terus tangane duding. Dudingi apa? Dudingi wong adus. Duding tenang kok Pak duding iki lho. Gobek. Mergo Gusti Allah mung siji. Apa lah aku nek eling? Eling tenan ta ora? Eling. Dadi yen iso sembahyang. Sale aku wedi. Wedi apa? Jarene wong mati. Iya. Iku kan nang jero kuburan kan ditekani karo malaikat. Iya mesti. Mulane aku mekas karo kowe. Mekas piye ne? Sok ben aku mbok dongakno mati tenan. Aku 40 dina aku bancai le. Iya Pak, tak bancai. 100 dina ya bancai. Ah mesti kowe ge disepura karo Gusti Allah. Ning nak pas pendak pendak mati ku rasa bancai. Kowe tak bancai ya, Pak. Ora lah. Ora lah lho, ora usah. Lho kok ora usah? Kalau kowe nusul aku. Mati. Enggak. Lah nusul kok kepala takok iki piye? Aja Pak nek kowe mati aku mati aja. Kaya ngene iki mau awak dhewe iki gambarno. Gambarno iki nek pancen bocah kene iki ora langka meneh. Piye kene wis mudi. Tidak asing lagi bocah cilik-cilik iki tetep do sregep ngaji, sregep sembahyang. Mula bocah cilik-cilik iki upama sesuk saya libur apa ogah le? Je libur, mlebu libur. Dadi libur lah iku aja nganti nggone sina. Sinau sumben nek mlebu neh ben ora bingung dadi esuk sekolah pomeras sekolah libur sore sinau nawaya bar mari kudune ngaji.
bingung malah iku malah ngarit iku piye. Kok ngaji kok ngarit iku ya aneh. Ki pileh ridori kok ngarit. Ngaji. Ngaji ben pinter. Nek pinter iku wong tuwa iku bunga kaya awak dhewe ngene iki. Di anak iki bodoh, bingung ora karuan. Ije goblok, sirahe kaya onde-onde. Aso aku ora bingung, ora bingung. Rasa susah sesuk tak dolno pasar iki Gunung Panti kono. Are mbok dolno. Lah onde-onde kok ora tak dol. Nyanyi. Nyanyi ku lah iso nyanyi piye? Nyanyi ya apalah. Nyanyi contone lagu apa? Lagu sing model anyar apa? Nek perkara nyanyi ngono lah ya apal aku. Doang ayu pepucaning aku ngene iki ya bingung kok mergo maine nang kene pakar seniman liwat iya lah ya aku ora ndredeg kene gudange seniman kaya ngene wong kang nandang asmara apa ta awakku dewe do dewa jawa ta welasana mring wak mami besok kapan katekan jejer sono lah ya apal kok ndelok terus kok lan wong ayo upamakno nirana kodho tanpa prau prasasat den papahatri ngedam sari as moro sono iku ya apal nek ora tau nyawer ya apalah moko nyanyi ngono iku sing digo mbawa apa ayo upama sliramu segar melati aku kumbang ngidam sari aku kumbang ngidam sari Selawase janji ne ojo ngono nalik
pakare seniman Bapak I.S. Tono. Iya. Piyai ini samar piyai ini kok Bapak ini Om Oka. Edaraken Bapak I.S. Tono. Panjenengan sak keluarga ya. Karo pepundene awake dhewe Bapak Sito. Heeh iya. Lah sing desa niki ya Le. Beda-beda le. Nek kaya pisingane pun Mas Tono swara entok wis payu. Payu. Ning dindi darah Pati Kudus Rembang ya wis padha kenal. Wis padha kenal tur payu. Nek awake dhewe swara entok blas ra ana sing nuku ora disambi ngene iki. Kanggo bocah cilik ben seneng, canom-nom ben seneng. Iya. Diaturi campur sari. Sing birama campur sari. Iya no. Lagune. Lagune apa? Diaturne piyai kene kagem ibu-ibu iso bapak-bapak e. Iya. Muga-muga tresnane karo siswa budaya aja nganti kapegat, diaturi megat tresno. Oh, yeah, no, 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 no
Diapusi nanda. Lho kok diapusi lah po? Harap disawer kok ora. Tante mau nak turu. Keturu. Mbok wong bocah ora main itu. Mesti aturi kabeh mbok menawa siswa budaya anggone pasugata kanggo piyai Gunung Pantih. Kurarane penggalipun nyuwun pangapura sakake merga menungso ning alam dunya kedunungan tari lan kumpul. Yo pancen kaya awake dhewe. Yo pancen ngatur luput sak agung. Aku lagi boh, agemane bunggu foto entok mana aku pilih. Nek pancen bener kok ya. Tapi kacang ora tinggal anjaran. Dadi ngono. Bapake dite yo ngene iki bagus gak kapitekso. Bareng sandal nganggone gagem karo anake kok putrane yo jos ngene iki. Persis. Nek gumun. Ya kok ngagem sandangane rumpuk kok kaki foto. Lah nek menawa nyilet digo foto delok mbar pasak. Iki mboten kula nggih foto. Arep kula apa kok nganti sandal nganggone ramamu mak magem. Syutingan. Menyuka. Jadi kacang orang tinggal anjaran. Ramane kaya ngono, iki ya gimana dinggo anake ya kaya ngene. Dadi kaya karepe kan yo kacang tinggal anjaran kok ora. Karep
kula niku ora ngesik. Kula kepengin leluri kados dene kesagetanipun Rama Pati mau apa Suwito mboten Mojokerto. Terusno. Apa Suwito lah iki nek apa nandur semono. Lah niki upami kula Suwito teng Mojokerto niku apike pripun? Malu Suwito nang gone Mojokerto apa mbok sok pikir. Sampun. Monggo Mojokerto karo kene iki jajado. Senajan tebih kula ampun gadah niat nekat kula nyawiji kula pengin dharma kerja. Tenang, tekan Mojokerto tak weling. Sause. Wis mateng. Oke, jam 3. Nek kowe ning gone Mojokerto ora usah bingung. Kowe aja nganti njujuk ning gone nganti tak menuju Mojokerto aja. Lah ning ndi? Kowe njujuk ning gone Kepatihan. Dadi ngono. Saripun. Lho iya, mergo patikmu iki ning kono iki dadi patih paraka dalem kono atur Mojokerto. Eh, sing dadi patih lo kumpul lu. Lu gender. Jangan orang-orang kembali kan rapi. Terus Pate lu gendar niku, sih sedulur pun apa Pate mau turun? Ini Pak Lekku yang jujukkan di Bone Kepatihan. Lah, iya. Ketemu karo Pak Lekku, yuk ini Pate lu gendar. Sampai kok apa lu salah? Apa? Terus kok. Gak saat ini dilaju lantai pun. Nek. Kamu cuma tadi mau jemput. Nek aku, ayo. Alon-alon, Pak Lekku kelakon. Eh! Sorry ya. Kandang rumah.